Welingi Simbah dening Katarina Lia Indrawati. Sedhela maneh pengetan 100 dina sedane Simbah kakung. Kayane nembe wingi bapak anggone tilar donya. Iya, aku nyebut bapak marang Simbah kakung amarga wiwit cilik aku diopeni dening panjenengane lan Simbah putri kang uga tak sebut ibu. Simbah kakung lan putri wis kaya bapak lan ibu kanggoku. Ora krasa luh tumetes saka mripatku. Rasa kangen besesek ing dada. Bapak nembe menapa kalian ibu wonten mrika? Nok, sesuk rak dina neptumu to. Aja lali poso ya. Pangandikane bapak ya simbahku kakung. Nek ora kuat poso ngebleng ya mute wae, ora apa-apa. Pangimbuhe. Inggih, Pak. Kula sampun kiyat ngebleng kawit kelas 3 SD kok. Poso supados kula kathah arta nggih, Pak. Kandhaku sinambi mesem. Wis rasah neko-neko kae ewang ibumu nggodhog banyu nggo siram. Banjur mengko lungguh karo bapak ana sing arep tak kandhake. Pangendikane Simbah. Wiwit cilik Simbah tansah ngajari aku poso neptu. Simbah ora nate ngendika kanggo apa. Nanging aku percaya menawa poso neptu bisa ngabulake apa wae kang dadi panjalukku. Pokoknya aku percaya poso neptu iki gawe sak kabeh kabul ampuh pokoknya. Lah nyatane ngancik umurku 17 tahun saiki apa-apa kang tak pengini mesti kasembadan. Pokoke kabeh mujur. Ora ana kangelan babar blas. Nalika wayah surup bakto isak, aku sedo jagongan karo simbah kakung lan simbah putri. Nok, sedhela maneh kowe wis kuliah ning kutha. Bapak pengin weling. Aja lali sembahyang. Uga aja lali anggonmu tirakat. Pangendikane Simbah. Inggih, Pak. Poso supados sedaya panyuwunan kula kabul nggih, Pak. Pitakonku. Wis ya ora ngono kuwi. Ora teges nek poso ki kabeh apa sing tok pingini bakal kabul. Bapak tansah ngelingke poso saben dina lermu ya neptu mugi supaya kowe ora lali marang asal usulmu. Poso neptu kowe ora mung ateges kowe nglerem anggonmu mangan lan ngombe, nanging
kanggo ngendhaleni hawa nepsu, kanggo nyelarasake apa kang ana ing jiwa lan ragamu, kanggo njaga awakmu. Kowe iki ora dhewe, kowe iki tansah diampingi karo kakang lan adimu, ya kakang kawah, adi ari-ari. Aja lali karo ndedonga supaya apa sing tok jangka bisa kasembadan. Iki ora teges awake dhewe iki nyogok Gusti banjur kumalungkung. Menawa awake dhewe poso neptu kuwi banjur apa kang dadi pepinginane awake dhewe bakal kasembadan. Nanging supaya tansah kelingan menawa kabeh kuwi manut kersane kang dumati. Awake dhewe mung saderma ngupaya lan nglakoni. Imbuhe simbah. Nanging rumaos kula kok sedaya ingkang kula lampahi gampil, Pak. Kula kinten amargi poso neptu menika, kandhaku. Yo kabeh mau sejatine merga donga bapak ibu barang, ora mung merga poso. Yen kowe ora iso nggulawentah tindak tandukmu ya padha wae. Kabul kuwi ora merga mung poso wae, nanging uga manut kersane Gusti. Pangandikane simbah maneh. Aku mantuk krungu pangandikane simbah. Banjur nglelimbang. Tak eling-eling kabegjanku sak suwene iki. Jebul pancen merga tirakate simbah uga. Simbah kang tansah disiplin anggone ngampingi aku sinau. Simbah kang tansah gemati anggone ngajari tindak tanduk lan laku utama. Nggih, Pak. Pangandikanipun Bapak tansah kula emut lan lampahi. Kula nyuwun pangestune nggih, Pak. Supados ngenjing nalika kula ngangsu kawruh wonten ing kitha, kula tansah saged nglampahi menapa ingkang dados pangandikanipun Bapak. Kejawi menika supados menapa ingkang kula jangka saged kasembadan. Kandhaku, luhku tumetes saya deres. Anggonku nangis saya mingsek. Saiki simbah kakung lan putri wis sedo. Simbah kakung sedo sakwise nyewuni simbah putri. Wis mes taun simbah kakung sedo. Aku isih kerep nangis. Nganti seprene aku tansah kelingan welinge simbah. Sanadyan kadang kala aku ora lali. Kadang kala aku lali ora nglakoni. Ilining jaman jalari aku lena marang kadonyan. Lena kanthi pawadan lungkrah lan wegah. Wis jaman modern. Kanggo apa kuwi mau kabeh ora penting. Kamangka kuwi mau malah sejatining urip. Gelem kula wentah awake dhewe marang kautaman urip. Kanthi tirakat lan ndedonga marang Gusti. Nyuwun pangapunten Gusti. Nyuwun pangapunten, Mbah.
Kapetik saka antologi cerkak Gugon Tuhun Kundo Kabudayan DIY 2000.